Sopo sing wis tau mikir atau minimal batin ya, ana wong, entah kuwi kancamu, sahabatmu, dulurmu, kenalanmu, bahkan mungkin dulurmu atau bahkan mungkin kakangmu, adimu. Cetho-cetho wong itu bukan orang baik. Perbuatannya seringkali menimbulkan masalah untuk orang lain. Akeh temindak mengiwo, akeh gawe bubrah, akeh gawe derdah. Nanging kenapa kok uripe bejo terus, uripe penak terus, uripe kecukupan terus? Mungkin juga ana sing mikir, kae kan wonge dolim yo. Kok iso uripe kepenak terus, bejo terus, untung terus? Kok iso sementara si kae liyane wonge apik-apik wae, wonge atine apik tenan, tapi kok uripe yo kecadil-cadil, uripe keseret-seret, kaya-kaya rezekine yo ketutup. Terus opo? Keadilan seperti apa yang ditawarkan oleh semesta? Mesti ono raketang siji sing mikir kaya ngono kuwi. Tak andani. Iki saka omonganku, rungokno, nek cocok mbok nggo, nek ora cocok tinggalen. Seandainya kowe isih mikir tekan sakmono, berarti kowe ora bersyukur. Kowe kurang bersyukur lan kowe tidak menghargai vibrasimu dhewe. Mergo apa? Mergo tak omong ya, orang sing atine elek, perbuatane elek, tingkah lakune elek, akeh gawe bubrah tatanan, akeh gawe kapitunan marang sapadha-padha, akeh gawe rugi dan apa menimbulkan hal-hal yang tidak baik, entah kepada manusia, entah kepada alam, entah kepada sesuatu yang lain. Kuwi wong sing kaya ngono kuwi aja mbok mereni. Sekali lagi, aja dimereni. Lah, tapi kenyataannya, Pakde, wong kaya ngono kuwi malah akeh penake je, akeh untunge, akeh nemoni hal-hal sing menyenangkan dan menguntungkan buat dia. Ora apa-apa, ya, ora apa-apa. Mengertilah saka sudut pandang kejawen. Ketika semesta kuwi wis mujo, wis ngenengke, wis ngumbulke dhuwur untuk apa? Untuk nibake ngunjem tekan bumi. Aja mbok dongake elek, aja mbok pujek-pujekke elek, aja mbok semoni elek. Mergo semesta kuwi wis duwe jadwal dhewe. Mergo semesta kuwi wis duwe tatanan dhewe. Semesta wis mengatur kapan dia akan dinaikkan setinggi langit dan kemudian akan dijatuhkan hingga kerak bumi. Tapi, Pakde, tansaya sugih lho, Pakde, uripe tansaya penak lho, Pakde. Wis ora apa-apa, sekali lagi bersihkan hatimu dari energi-energi negatif. Raketang mikir kaya ngono kuwi. Kuwi tegese kowe wis kesetrum, atimu melu elek. Aja tok eman-eman vibrasimu, tok eman-eman energimu. Yen kowe isih berkutat pada pikiran kaya ngono kuwi, berarti secara nggak langsung energi buruk dia itu nyeret energimu menuju kepada level yang terbawah. Ojo eman-eman, wis nengno wae. Ojo mbok dongakne elek. Ojo mbok pujek-pujekke elek. Mergo apa? Mergo kabeh wis nemoni garise dhewe-dhewe. Ingat yo, sing jenenge karma iku tidak pernah salah alamat. Yo, karma selalu tepat dalam mengirimkan kuwi mau. Dadi yo wis, nek dhek saiki lagi seneng, lagi neng dhuwur, sinaosa sikile ngidak ndase liyan, sikile ngidak pundak liyan, ya ora apa-apa. Pancen lagi neng kono lakoni. Dadi tugasmu abaikan saja. Fokus pada kebaikanmu sendiri, fokus kepada energimu sendiri. Ngono kuwi ning omonganku, nek apik dijupuk, nek elek diguang. Intine rasah mbok pijek-pijekke mati, rasah mbok pujek-pujekke ra ono. Mengko bakal ra ono dhewe. Wis ngono wae. Wis ya, tetep stay positif. Tetap cool, tetap ikhlas, tetap sabar, tetap strong. Rahayu.